Adi Guru, kados pundi Kakang Narata? Wah, sakderipun kula nyuwun pangapunten. Anggen kula paduka dawuh maringaken Kuntawijaya Danu kala wau. Debul klentu kula paringaken pun Suryaatmaja. Lho, lajeng kados pundi Kakang? Inggih. Lajeng dipun sun wangsul kampun Permadi nanging Permadi namung pikantuk rangkanipun. Damel magas pusenipun pun jabang tetukul nyatanipun sampun pikantuk damel namung Ponang Rangga menika manjing dhateng puseripun pun jabang tetuko inggih mboten dados menapa. Sakmenika paduka boyong dhateng mrepat kepanasan pinurih mapakaken kaliyan Prabu Kalapracana Pati. Nuwun pamit Adi Guru. Ayo, Ger. Dia wis supet nalare wis kentekan wadyabala para dewa padha kasoran jurite. Iki ngatasi jabang bae dijokke palagan dijokke paprangan ki dayane sepira. Wis jenengmu topo, jenengmu topo. Kowe kok endah nyuwara bocah wangune wis rada gedhe iki. Ya aku Prabu Kalapracana, aku Patih Sekipu. Kowe jenengmu sapa? Iku dateng tetuka. Kowe dadi jago. Ora badhok dina iki kowe, Pak. Bukula Narada ana wigati apa Prabu Kalapracana? Saiki aku yen mung mungsuh bayi nggih ngisor aku wis ketanggungan swega aku. Ora tanding ora gabak. Lho nyatane kowe ditempiring mah klesetan iku ora babak piye wegah dina iki. Yen ora mbok gedhek karo Sudi aku tanding karo bayi. Pira aja semangat gane. Tonton. Kadosa pundi kakang-kakang Kaneka putra? Wah, lajeng kados pundi Adi Guru, Adi Guru.
Kala pracana patis ibu mboten purun malih dipun tandhingaken jabang bayi kados ngaten. Nyuwunipun kedah dipun agengaken supados saged gebak ngenipun Bandayuda. Oh inggih. Nggih Empurama Yadi kula timbang dawuh. Saiki dina iki jabang tetuka iki mara cemplana kawah Candra Dimuka jedinen karben bisa sekti mandra guna lan bisa sinengkake marang kadewasaning jabang inggih mboten ngestokaken dawuh. Rama kula namung kula gadah panyuwun sedaya para Jawata supados sami nglepasaken wujuding senjata pusaka ingkang landhep-landhep kula nyemplungaken wonten kawah supados saged amimba sektinipun jabang. Ya wis aja wasum langit ayo nggih.